dimanapun anda berada. Ombak meneh, yo. Sekali lagi. jelangenira sang nar pati lampah hira
ginarabak Gadaya yuarakna nira Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang Brajadenta sumrambahe para warga gung ing kasatriyan Glagah Tinunu. Rumaos kagiat jroning batos dene kasatriyan Glagah Tinunu sakmangke kerawan warangka Ngastina Paman Patiharya Sengguni ingkang punika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kang putra Brajadenta namung ngangklungaken jangga hanilingaken karana nenggor mentas sabda pangandika paduka Paman Patiharya Sengguni. Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu iki sepisan mretuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing Glagah Tinunu. Dene kaping pindho pun paman mung arep nakyinake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa bener putraku si Brajadenta bakal kawisuda dadi patih ing Pringgandani, Nggir? Paman, lakar kaluhuran pawarta menika leres. Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgandani. Dene ratunipun nunggih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya, Nggir? Mboten, Paman. Kusik ora kok ateges pun paman iki nyampuri urusane negara liya. Nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgandani. Dene patihe kowe si Brajadenta. Iki kabeh mau saka panemu lan gagasane sapa, Nggir? Nuwun inggih. Sedaya kala awit pirembakan saking keluarga Pringgandani miwah keluarga para Pandhawa, Paman. Musik. Lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgandani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih. Dene kula taksih dipun paringi kapitayan utawi kapercayan kinen ndombani ponakan kula pun Gatotkaca. Kusik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Slendra kang rasa slendra kang jiwa, Brajadenta.
ora ateges pun paman iki gawe urup-urup babar pisan ora. Ning pun paman mung ngarep matur witing klapa sak lugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora cocok ya ora apa-apa. Brajadenta. Permara reh manguswam yo ngambreng. Kati karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang ganta mastrat maja lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang waya, surya mangrangsang waya. Umyus amara wayahanto. Ngene ngger sumurupa sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging sejatine Pandhawa kuwi wong julik lho ngger. Pandhawa ki wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga kowe Brajadenta kuwi wong jujur, kowe kuwi wong lugu, Ngger. Paman Sengguni, paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa, Paman? Kok ndadak takoni piye ta? Negara Pringgandani kuwi tinggalane swargi Kang Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa? Pandu siji si Gatotkaca kuwi. Rak ya ngono to? Inggih Paman. Ngger. Yen manut pakem lho iki, manut pakem Pustaka Raja Purwa. Kudune sing gumanti ratu kuwi putra sing metu lanang. Dadi sasedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung Kang Masmu ya kuwi Arimba. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sabanjure sasedane Kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kowe. Lah kok malah si Gatotkaca ki piye ta? Gatotkaca iki sapa? Gatotkaca kuwi mung kapernah putu. Tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wong wedok. Ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu? Ya bener, Mbak Yumu Arimbi kae Mbak Yumu ning ra anak wadon. Dadi ora wenang gumanti ratu Brajadenta. Dibungkusi mripatmu melek ning kowe kuwi diapusi. Kowe kuwi diem-yem matimu karo Pandhawa. Supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgandani, kowe iki dikeki kelungguhan, dikeki pangkat dadi patih, dikeki pangkat dadi wakil. Lah wakil iki panganan apa to? Wakil badokan apa? Ing atase sing menang dadi ratu iki kowe, ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi to, Ngger? Apa kowe wedi Brajadenta? Apa kowe wedi karo Werkudara? Werkudara kae upama kewan kae iki kewan jaran. Ketoke sekti, ketoke rasa, ning bodho gampang dikendhaleni kok Brajadenta. Apa si Brajadenta wedi karo Janaka? Janaka kae digdaya ning tukmis lho, Ngger. Janaka kae tukmis. Janji didepi wong ayu ngono wis bingung golek hotel Janaka kae. Apa meneh Puntadewa, Nakula lan Sadewa kuwi gur kerupuk bawang, Ngger. Ora duwe daya apa-apa Brajadenta. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika nggih sampun mendhem rasa serik dumateng para Pandhawa. Utamanipun Kakang Mas Werkudara, nanging upami Brajadenta badhe mbalela
Ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telale, ibarate manuk kula sampun boten gadah swiwi paman. Aja nglokro to cah bagus, aja nglokro. Purwa dadi kutane kabeh iki sing dadi bukti lan kenyataane. Sejatine sing gething keburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur kowe si Brajadenta. Para Kurawa sing sago mbiyantu anak Mas Brajadenta. Menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela Brajadenta badhe kudeta wonten Pringgondani. Lho piye to? Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki apa tau mbujuki to, Ngger? Sengkuni iki apa tau goroh? Sengkuni iki ora tau ngapusi tur maneh aku ki wis tuwa cah bagus. Aku ki wis menep sing tak goleki apa to, Ngger? Hagiat risangkat rangu rinanggul kinempit kempit duh sangarak tenaning bawana Iwa sito kang walang hati Iwa sito kang sing tias Ya sito kang kudu kering Paman Sengguni piye Ngger kagigah raos sing batin kula mbok menawi urip kula menika namung dipun akali kalian para Pandhawa syukur Ngger syukur dene wis kebukak sing dadi atimu tata gelar pun paman sing ngelingke kowe nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragane Sengkuni kanggo ngelingke anak Mas Brajadenta. Saiki karepmu piye Ngger? Kula aturi nyekseni paman. Sak menika kula badhe mbalela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Lah yen Pandhawa karo Gatotkaca nggondheli kelungguhan Pringgondani, sungsang bawana balik Pringgondani. Pandhawa sak Gatotkaca badhe kula pejahi paman. Alah bagus, Ger. Bagus. Gagah tenan. Lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kata samyana harga wonten dirada mekta pedhot king mantilan sawenehan harga alagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kedadak praptanira Raden Kalabendana arep-epeh gawe cingak kang sami mulat yaksa guru rupa risedeng nalendra risedeng nalendra yaksa alaku kang malmalya ingkang
Abit pasai kaliman tabik sinabeto iki lho duni dumawai tawang tuwang. Aja kaget aku adimu Kala Bendana sing teka ya Kang. Padha becik sak tekamu he Kala Bendana. Iya Kang. Tekaku mangge rahayune skala. Wah, kaget aku Kang. Bareng tekan kene kok enek patih minulyaning jagat. Utusaning pangeran manggalaning para gentho-gentho, para jancuk-jancuk. Rombongane para dungu-dungu. Iblis Sengkuni kok wis tekan kene arep ngopo lho, Kang? Lah lancang bocah iki. Ngelokne wong sak penake dhewe. Sabar. Adiku Kala Bendana. Piye? Ora perlu takon swasana glagah tinunu. Ingkang bagus sakwise jenak anggon mlungguh ana parigawe apa? Sira sowan ngadhep marang pun Kakang Kala Bendana. Ngene yo, Kang. Sowanku mrene sepisan tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing ana glagah tinunu. Kaping pindho aku dikongkon Mbak Yu Arimbi. Kowe Kakang sak sedulur braja kabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani. Ayo padha ngestreni anggone Gatotkaca bakal disuda dadi ratu ing Pringgondani ya, Kang. Kala Bendana. Piye, Kang? Ora usah dadak diparani, aku wis ngerti karo kewajibanku. Mula kowe ndisi ana laku mengko genti aku sing sumusul marang kadang para siadi bareng kelawan patih sing ngene iki. Kusik. Kowe ngucap saguh ning kok tak sawang polatanmu kaya suntrut lan basamu kok kaya ngoko to, Kang. Aku ora ngusuh, aku ora ngoko. Pancen wis dadi watake Brajadenta ya kaya mangkene iki. Aja nduga kira sing werna-werna Kala Bendana. Aku ora nduga sing kira-kira kok, Kang. Ning nyuwun sewu, tekaku mrene karo Patih Sengkuni iki mau jujur curiga rasane ngatiku kok, Kang. Wanti-wanti welenge Mbak Yu Arimbi sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi. Gatotkaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngraketke seduluran utawa silaturahmi. Aja kanthi medhot seduluran mergo medhot seduluran kuwi bakal kedosan lho, Kang. Sengkuni mrene iki ra penak rasaku kok, Kang. Ngelingi lakon sing wis-wis angger ana Sengkuni mesti kesruh. Sengkuni iki senengane ya mung nglincipi cara ngapapak, ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe ontran-ontran. Sumber penyakit kok arep kok jak bareng ning Pringgondani iki ora padha arep bunuh diri to, Kang. Kowe aja duwe pikiran sing elek karo Patih Sengkuni. Ora duwe pikiran sing elek piye. Gelandangan politik kaya Sengkuni kaya arep apal watake. Mula kudu eling lho, Kang. Upama kon aku kon amor, aku kon kumpul karo golongane Sengkuni, satu kata, Kang. Sorry ye, ngono. Sorry ye, Kang. Ora sudi aku. Mula aku bakal takon pisan. Kowe jujur karo aku, kok Sengkuni iso tekan kene sarombongan karep ngopo, Kang? Kala Bendana. Piye? Tuk Semering Daredah ki mung Mbak Yu Arimbi kae. Sak lengsere Kakang Arimba dadi ratu kenang apa kok sing gumanti Prabon Si Gatotkaca. Dudu kadang braja liyane. Kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka. Mbak Yu Arimbi kuwi malak. Kurang penak piye Kakang Werkudara? Kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi? Gene yo, wong tuwek-tuwek ora nguman-nguman adine. Bandane wong tuwa dikukuhi dhewe. Lah iki masalahe kecekel, Kang. Kakang Brajadenta, kowe kudu eling lho, Kang. Nalika Kakang Brajadenta nglumpuk mbiyen nyekseni Si Gatotkaca dipilih dadi ratu, wis dirembuk lan kabeh padha sarujuk, kabeh padha setuju yen ratune Si Gatotkaca. Ya ora? Iki wis ana musyawarah babar mufakat lho, Kang. Aku tak melu muni sithik ae le, Kala Bendana.
Kowe arep muni apa Suman? Kakangmu ora trima kuwi wis pas lan sak embere. Sebabe Gatotkaca kuwi isih bocah wingi sore ora duweni pengalaman kok tranyuk-tranyuk arep dadi ratu. Gek arep digawa ning endi kuwi negarane kuwi lho. Wah, lah pati Dlogok pati siji iki. Lek Suban. Aku tak kandha ya Lek Suban. Ana unen-unen cara Jawa ngendikake, golek ilmu kuwi aja sok nyawang sing muni sapa, ning rungokno omongane kuwi apa. Lho ngono. Pinter njala langit, pinter ngikal jagat. Anggere leh muni ki asal jeplak, gaweane ora kecandak. Wah, ora nek paedahe lho ni. Ning nyatane Gatotkaca kuwi ora duwe tata krama, Gatotkaca kuwi ora duwe etika, Gatotkaca kuwi ora duwe adab. Oh, lah cangkemmu dhewe sing ora beradab kok ni. Lek Suban. Gatotkaca dipilih dadi ratu wis nganggo tata krama, wis nganggo adab. Dheweke dadi ratu ki ora saka pekarepe dhewe, ning wong sak Pringgondani wis padha sayek-sayek kepraya ngibarke genderane Gatotkaca. Lho kuwi. Hah? Kalebu kakekku Brajadenta ki sekawin ya setuju, ha? Ning gandeng bareng anek jancuk sengkuni rene. Nyebar fitnah, nyebar duit, golek dukungan. Terus kowe gunake 1000 cara sing penting kowe keturutan niatmu. Lah janjane aku nyuwun 1000 aku arep takon. Jane sing ora duwe etika ki pulunanku Gatotkaca apa kowe ni? Lah nek aku kon milih dapuranmu, wah tak baleni. Sorry ye. Dukung kok wong kalah. Dukung iki sing menang gitu. Wes aku ora niat warna-warna, aku ora niat neka-neka. Niatku mung golek kamulyan kakangmu, goleke kamulyan sedulurmu. Kuwi kena ning nyuwun 1000. Aku ki apal karo kowe kok ni. Golek mulya monggo ning nyuwun 1000 aja golek wirang ni. Wose kowe ora iso ngracuni aku. Kowe nganggo cara apa wae tetep ora iso ngracuni kala Bendana. Masih aku ki wong bodho ning aku ki tulus lan aku jujur, ngerti ora? Ya mung Gatotkaca sing iso bakal neruske apa sing dadi perjuangane sing tuwek yang Pringgondani. Kudu ngono kuwi. Kowe ora bakal iso ngracuni aku kok ning. Kowe ora bakal iso mengaruhi aku. Aku iki wonge Gatotkaca kok. Wis, Kang. Wose kudu eling lho, Kang. Kudu eling. Senggune iki mung kebak racun, sing apik iki mung teorine tok, sing apik iki mung lambene kebak oli. Ning nek kon kerja alah ora bakal iso kebuat. Mulai yo eling Kang, ora usah gugu kandhane sapa-sapa gek ndang budal ana Pringgondani bareng sang akuku yo Kang. Ora sudi ora sutah. Dina iki aku wis makar marang Pringgondani. Oh, lah wis keracunan tenan kowe Kang. Milik gendong lali kowe diapusi sengkuni ning ora krasa. Ya to ya. Aku mesteke yen saiki wis ana gedhek antuk ing antarane Kakang Brajadanta lan Sengkuni. Ora apa-apa Kang, ora apa-apa. Ning aku sih percaya. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal balik sing gawe bakal nganggo. Sapa cidra wahyune sirna. Wis ngono bae aturku Kang. Mangkat karepmu ora ya karepmu wabil taufik bali dawe maridho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggat aku Kang. Arep tak kei jabatan wek nguman-nguman Sengkuni ora sida, Anak Mas Brajadanta dawuh paman, syukur ngger kukuh batik atimu kaya kugu aja ketitik ora kengguh dening ucape si Kala Bendana. Sampun golong gilik manah kula Raden Patih. Bagus ngger bagus. Kula lan Wadyabala Kurawa mboten purun keri kok ngger. Kala Bendana ingkang sowan mriki wau ndak anggep kaya klilip mungguing cangklaan. Mula prayoga Kurawa kang sagu nyingkirke nggir, kula namung rumaja Raden Patih. Mbarengi lintang alian tak puja lan tak puji muga-muga anak Mas Ndara Brajadanta bisa nglenggahi kepraban negara Pringgondani supaya bisa luwih kuncara sing dadi asmamu kulo.
matur tur miturut hanut semarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rena repan mring pra abdi Patih Bajra Sengara kula wonten dawuh siniwin kirap Nomadya Bala nglagah tinunu kerek gendera barbang bareng-bareng tuwandang kerit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadai getih tumuju marang Pringgondani yen Gatut Kaca tetep puguh dadi ratu Pringgondani dadekke Karang Abang non darat sing budal dene iki Braja Sengara
Tepuk tangan yang meriah untuk Nganjuk pada malam hari ini. Oh iya. Luar biasa, luar biasa. Iya, hebat, Duk. Iya, wajuan. Leren sawetara ya, Nok. Nggih, ya. Angka sepisan ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur
kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarake nikmat, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman ngono. Saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing alun-alun Nganjuk iki, Nduk. Oh, ngono. Nggih. Nggih, Yung, heeh. Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh, ngono. Iya. 1087. Heeh. Kuwi ana maknane, kuwi ana artine, Nduk. Oh, ngono. Ana maknane. Ana maknane apa? 1087. Heeh. Angkane 108 7, 1 tambah 0 tetep 1. Ya. 1 tambah 8 9. Ya. 9 tambah 7 16. Ya. 16 iki angkane 1 karo 6 yen dijumplah 7. Maknane 7, muga-muga Kabupaten Nganjuk ke depan entuk pitulungane Gusti. Wow. Satemang Nganjuk menjadi barometer dan tolok ukur kabupaten-kabupaten lainnya. Wah iya, amin amin ya robbal alamin. Cangkeme wong ditanggap panggah iso, Nduk. Oh iya. Iya, ngarepne panggah iso. Oh ngono. Ki uga wis rawuh, mau sambutan ora kepareng rawuh, iki wis kepareng rawuh. Sapa? Bapak PJ Bupati Nganjuk, asmane Bapak Sri Handoko. Oh, Bapak Sri Handoko. Sri kuwi rejeki. Handoko, Han. Ayo artekno neh. Handoko, Han kuwi handal dalam mengemban tugas dan amanah. Oh. Dono driyah, dono rasa nyenengke wong akeh, ora keri ketitik gelem membaur bersama masyarakat. Bengi iki mirsani wayangan. Wah, iya. Aja to nobar wayangan. Wingi yo ngenekne nobar timnas ketoke. Nadyan kalah. Iya. Iya, Oh ya, terakhir kondisi masyarakat selalu diperhatikan. Buktine wayangan bengi iki wiwit saka panggung, terop, sound system, dalang dan pengerawit kabeh asli wong Nganjuk, bangga menjadi masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wah, iya maaf. Artine Pak Sri Handoko. Aku tahu lho, Nduk. Tahu piye? Aku tahu pentas ning Blitar. Oh, sing teko ya pejabat-pejabat ngene iki. Aku ngartekne salah satu nama pejabat. Piye pejabate nangis munggah panggung nyawer aku 2 juta. Wi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Iya. Duit neh. Kok duit dremis ae Mas. Sing baku ngucapke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk Bapak PJ Bupati lumebere marang para punggawaning praja, buhan, ya Bu Kepala Dinas, pejabat-pejabat Nganjuk yang berkompeten pada bidangnya, dan seluruh panitia sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji kang wis ikut andil mensukseskan lumadining adicara wayangan bengi iki. Wah iya, inggih yo nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ning Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendok kang nalika semono perang ya to karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebeg ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Awale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh.
Dadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Iya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh, ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya. Iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit. Sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane ya Bawira. Iya ya Mak disumbutke. Sumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah marang
Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta bongkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang wektu kanggo brasta bongkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Tuduk. Monggo.